Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan, majelis taklim, warga dukuh kauman, dukuh nglagahan desa Jipangan, rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ros muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing kawedangan dalu menika malam Jumat Pahing, kula panjenengan sedaya tansah pinaringan nikmat iman Islam, kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing majelis menika dalam kondisi sehat walafiat, dalam kondisi kuat. Muga-muga pengausan dalu menika mbeta manfaat. Keluarga kula panjenengan pinaringan keluarga ingkang sholih sholihah, rezekine kathah tur barokah, saged kangge amal ibadah, saged kangge amal jariyah, saged kangge ngragati bocah-bocah, ragat sekolah, ragat kuliah, saged damel griya, saged damel kangge mundhut sawah, syukur bagi tesih turah, saged ditabung dados nasabah, syukur bagi tesih turah, saged kangge daftar haji tindak dateng Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat badar. Sholatullah ala toha sholatullah ala yasin. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah, mugi gesang kula panjenengan Bapak Ibu pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ibadahe samsaya sepuh, samsaya genah. Samsaya napa, Bu? Halo, halo. Ketinggal mboten, Bu? Senenge pun telas napa tesih? Tesih. Oke, remah kok mesti mikir putune, nggih to. Lah ditinggal ibune mlebu bengi, bapake mlebu awan. Nah. Nyuwun kalih dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Bapak Ibu. Mugi kula panjenengan sedaya pinaringan gesang ingkang istiqomah. Alhamdulillah warga kauman, warga nglagahan Jipangan wiwit yahono dugi yahene
anggenipun nindakaken majelisan takliman, pengajian, yasinan, tahlilan, alhamdulillah samsaya dangu samsaya ngrembaka alhamdulillah. Ajeng di selfie Bu. Nggih. Ya. Nggih, walah kaya banci lho. Nggih. Pun. Mangke disimpen nggih Bu, dikirim kula. Engko didadekke dhuwit. Enten nggen FB Pro. Foto niku dadi dhuwit Bapak Ibu. Mula Bapak Ibu, mamak-mamak Rembang monggo semua diupload, dilebokke nggen FB Pro, semua akan menjadi uang dadi dolar Bapak Ibu. Mula kula ya kula live streaming niku. Dadekke dhuwit pokoke. Nggih to Pak. Tekan ngendi iki mau? Nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu, mugi gesang kula panjenengan sedaya pinaringan gesang ingkang istiqomah. Nggih to? Gesang ingkang ajeg-jejeg runtut anggenipun nglampahi ibadah. Alhamdulillah jamaah menika masyaallah. Jamaah kathah, ibu-ibu nggih kathah, bapak-bapak sing sami lenggah nggih kathah. Sayuk-sayuk rukun-rukun angger awor dados tunggal ngeten iki masyaallah. Allah badhe nurunaken malaikat dalu menika setiap ada majelis ilmu, majelis zikir, kalau wau panjenengan sampun maos Quran, maos surah Yasin tahlil, lajeng ora gur dipek dhewe, ora diwaca dhewe, tapi ditular-tularake, bahkan dihadiahkan kepada leluhur kula panjenengan. Lho, apa ora elok dadi orang Nahdien ini ngamal ora dipek dhewe tapi ya didum-dumke karo wong liya. Ora gur sing urip tok, sing mati ya kumanan didongake. Niki nak mboten jenengan mboten enten sing model ngenten iki. Pitados mboten. Jenengan nglumpuk sareng-sareng para ahli waris, ahli kubur, panjenengan ingkang jenengan kenal napa mboten, anggerpun dipimpin Bapak Imam minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, wabeh ditapis keluarga kula panjenengan, anak turun kula panjenengan, ahli kubur kula panjenengan dongake kabeh lumantar Bapak Imam. Pramila kula panjenengan kedah syukur tradisi menika masih dilestarikan. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Didongake muga-muga para pemuka agama wonten ing desa Jipangan dipun paringi sehat, bagas, waras, panjang, yuswa saged sareng-sareng kalih kula panjenengan ngrencangi anggenipun ngupadi ilmu, ndeder nderek ngasuh wonten ing majelis menika. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Pun ngantuk dereng Bu? Enten sing pun ngantuk? Rak ya kebangetan wong wis metu senek kok isih ngantuk. Nggih to, nak sing kira-kira enten sing ngantuk jelongkrokke sisan wae. Wis metu seneke ngantek lho, budhe ngantek resik nggih Bu nggih. Resik lho. Pokok majelis menika majelis ilmu Bapak Ibu, monggo dipun pertahankan. Apapun kesibukan kula panjenengan, nak pancene ngono ya repot wong urip ana ngalam donya to Bu. Kados nggen syair nika, repote dadi petani, salate terkadang lali, apa maneh wayahe tandur, salate diundur. Niki enten ingkang petani. Oh kathah. Repote wong garap sawah, salate sak wayah-wayah, apa maneh wayahe panen, salate wis ora kopen. Angger ditekoki yo, ayo lho rancek kosek ngerti ora, garek kurang sekedokno kok ya maneman nak ditinggal. Ngerti-ngerti salat dhuwur blandangan nganti tekan ngasar. Ngasar blandangan nganti surup arep maghrib. Niku wis sing salat dadakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun salat luhur karo ngasar tak ropel sisan maghrib. Malakate godak-godaki jane iki alirane apa? Kok salat telung wektu dadekke siji ana nggon maghrib. Enten mboten mriki? Mboten, alhamdulillah. Repote dadi petani. Wayah nggarap sawah salat terkadang sak wayah-wayah. Kula ki angger pit-pitan, kula kan angger bareng asar mantuk ing sekolah pit-pitan. Enten-enten wis wayah surup ngoten niku. Ya enten kok enten saben niku nggih enten. Masya Allah iki jan. Wong ki nak ngurus donya lho, wiwit bar subuh utuk-utuk nganti tekan sedina mbengkeleng tekan arep maghrib niku jek sapa enten saben ora kendat-kendat, ora leren-leren. Gegere diengkak-engkuk. Nggih napa nggih? Kula panjenengan ngono ya ngono ning ya kudu tetep eling emut karo Gustine. Nggih to? Masyon jenengan rewake di ewake esuk tangi meruput bar subuh. Langgar bar subuh jalan-jalan Bu, lari-lari kepatok ibu-ibu no do sami nyangking genter dawa enten pakune ceringi-ceringi ngoten niku lho. Tandur. Monggo Bu. Ya Mas olahraga. Nggih. Wah, Masya Allah ki lho. Bahaya ini wis semangat tandur liyane cek dong lipus lho. Gitu. Pancen bar subuh kudu berangkat soalnya supados sehari bisa selesai. Lah niku. Dere wae dari bibar subuh ngantos terkadang menjelang maghrib. Nak niku mboten kula panjenengan iringi kalih ngibadah, diniati ngibadah rak yo eman-eman. Direwaki sedina bengkeleng kok ora entuk apa-apa gur entuk rekoso. Pramila alhamdulillah adanya majelis ilmu, majelis taklim dalu ngenten iki kangge idep-idep ngangsu kawruh, kangge nglereni awak, kangge cerita kalih kanca sak padane piye yo mau nggarap piye. Piye iki panene tikuse den baguse sik nyerang apa ora? Mriki tikuse tesih beraksi apapun leren, Pak. Pripun? Pun mboten enten nggih. Alhamdulillah pun mboten enten to, Pak. Pun aman alhamdulillah diruwat bendina pendak jemuah didongake terus wacake Yasin, wacake tahlil alhamdulillah. Omo semingkir. Alhamdulillah. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maneh dagangane laris, durung salat ngakune kene ya ngono kuwi. Kok sik ta yo. Nah, monggo pramila monggo, salat niku penting. Pramila monggo Bapak Ibu kula mboten kendat-kendat anggenipun matur putrane putune monggo dielingke angger wayah salat masjid menika pun kumandang, masjid Glagahan pun kumandang, angger subuhan niku angger wiridane ngantos cetha Pak Ken nggen kula bianter wah cocok iki kena gugah-gugah nggih to wiridan kan bianter niku wah tekan ngene nak perlu volumenya bianter keneh niku gendho tangi nggih to wayah subuh kok dora tangi. Monggo kula enten soritan ya pun kula gugah. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. Wonten niku mbae sing enten sorita. Alah wahid wis celok-celok es pujian krengkel temle yang padasan Bu. Krengke kalau ngenteni plinga wah pasien kudu enek cah grijen tutuke meleh ling pujian. Eling-eling sira manungsa eling ana
anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat jurupati mumpung dereng ketekanan malaikat jurupati. Sebab Bapak Ibu tiang gesang wonten ngalam donya niku pasti akan menghadapi tigang perkawis. Menghadapi nopo Bapak Ibu? 3 persoalan, dan itu pasti kita pernah mengalami. Dan yang satu ini benjang. Nomor setunggal kematian. Sok ben gelem ora gelem awake dhewe ya bakale mati. Mbah wayahe kapan, esok sore awan bengi, jalalan loro apa ora loro, jalanan kena musibah apa ora kena apa-apa, pokok angger wis tumeka titi mangsa ajale manungsa mongko ora kena den diundur ten jokake senajan mung sesaat. Dawuh Quran niku ndak bisa diundur, ndak bisa mung sesaat, dicegah mboten saged niku menawi kematian. Nomor kalih, kula panjenengan pasti akan dihadapkan masalah. Wong urip ana ngalam donya ki pasti ditabrake karo kahanan masalah. Nggih napa nggih? Kinten-kinten Bapak Ibu ingkang gesang ingkang rawuh dalu menika ana sing ning omah ora duwe masalah babar belas, masalah sing ringan, sedang ataupun yang berat, enten mboten? Pasti kita memiliki masalah, nggih to Bu? Ge isih nom, burung iso nyambut gawe, pengen golek gawean di masalah, pengangguran, gak ada masalah toh Bu? Piye tole, aku wis lulus SMP, lulus SMA, kanca megalo wis do kerja nyambut gawe nglamar pabrik, neng sawah do wira swasta kok gur kluntang, kluntung, lontang, lantung, itu bermasalah. Bar niku terus seker krekal-krekal nyambut gawe, ndang wis nyambut gawe, saged kelompok-kelompok, saged kredit pit motor, saged kelompok-kelompok damel gubuk, terus ndek masalah pengen arep duwe bojo, nggih to? Ndek bojo masalah melih mboten, burung duwe omah wor-woran karo wong tuwa mara tuwa. Nak karo wong tuane dhewe ra apa-apa, ning bojone urung karuan gelem nrimo, gara-gara memean ora dipulungke dadi masalah. Gara-gara jajan duwite ngepres tanggal tua, biasanya toko ayam geprek wong loro berdua gandeng niki tanggal tua mepet gor sak bungkus rong bungkus, ngerti wong tua mulih anake wong loro kok ngendi le anu Bu ping pengging ngerti gawe cangkingan ngono wis rasa gonyang wis dipangan ae ning jero bapak ndak roh karo simbok gitu. Bermasalah meneh. Pokok enten mawon masalah niku, mbak wis duwe bojo bermasalah. Karo wong tua, mara tua, wor-woran. Burung karo tangga teparo. Nggih napa nggih? Bar niku pos hamil duwe anak bermasalah meneh. Anake masuk angin, bingung. Nggih to. Kula ya bingung iso mau ajeng mahrimo dibel ustadzai. Pak, niki Ananda Anis obatnya gigi habis. Semalam kesakitan nih mohon dikirimi obat loh. Akhirnya lo ya panik toh Bu. Wah anakku kelaran iki sewengi mesti ra iso turu. Padahal teng dokter dedeh mriko, Bu nyuwun obat Bu, kula kirim ke teng Pondok Klaten mriko. Ustazah ini saya kirimkan lewat Gosen. Perjalanan kurang lebih 45 menit. Oh iya Pak, terima kasih. Maaf merepotkan. Mboten kula ling matur nuwun jenengan pun gula pentah anak kula share kirim. Dadi was-was nggih to, masalah melih. Pancen wong urip ana ngalam donya iki pasti penuh masalah. Dan setiap masalah tidak kita hindari tapi kita belajar menyelesaikan dan menghadapinya. Sebab gelem ya duwe masalah, ora gelem ya tetep duwe masalah. Mula tetap kita hadapi. Nggih napa nggih? Jenengan apa mulai masalahnya gede. Sing prawan Joko ora payu rabi, wong tua ling mikir ngantek ngelus ya rai. Piye to le, rupamu ki bagus, kendaraanmu ya numpak gagah, kok kowe ra ndeyang ra ndek pacar, kalau sak baru amu anake wis loro telu. Kok sik to, Mbok? Aku ki urung karep-arep rabi.
Enten mboten sing model wonten niku? Enten, Joko Kasep enten to? Ternyata sing kasep ora Gur Joko, Prawan Kasep nggih enten. Prawan Kasep enten kok rencang kula ki umur 33 34 dereng dibojo nggih enten kok. Kok malah batin ra mbopek dhewe to Mas Fakut? Ya ora to. Ah niku wonten niku bermasalah piye to, Nduk? Saben ana wong lanang nakokke kowe kok kowe ra gelem to, Nduk. Jane sing mbok karepke ki jodoh sing piye? Anu, Mak. Pokok yang sing berkepribadian, Mak. Wah, keren. Rumah pribadi, mobil pribadi, sawah pribadi. Wah, sematre ini tadi. Lah, itulah masalah tadi. Setiap manusia pasti dihadapkan dengan masalah. Pramila, setiap masalah yang datang kula panjenengan kedah belajar mensikapi dengan baik dan dengan bijak. Nggih, Bu nggih. Nomor 3, kematian, masalah. Nomor 3, dipaido. Napa Bapak Ibu? Dipaido. Wong urip ana ngalam donya kuwi bagaimanapun kahanan panjenengan, tetep panjenengan itu bakale kena paido dening wong liya. Nggih napa nggih? Kabeh mesti maido. Dipaido, dicaci maki, digoleki alone. Nak cocok ya cocok, nak ora ya digoleki kekurangane. Semua manusia pasti ngalami dipaido. Contoh, jenengan kok mantoke anak wedok, anak ragil, jenengan gedhen, nanggap dangdut, napa campur sari. Apa? Wah, dangdut horeg pokoke. Wonten niku sing seneng ya, wah, jan. Pak Lurah kae jan elok tenan, mantu terakhir penutupan nanggap son horeg. Ngantek kaca peder kabeh. Sing nonton wakeh, undangane full 10.000. Masyaallah, jos tenan, markotop. Sing seneng nggih napa nggih? Leng remen mesti memuja. Cucuk aku jagung sak omah kabeh wareg kabeh. Sak putuku malah itu turan aku mulih gawake oleh-oleh. Masyaallah. Leng muji ngantek kependit-pendit. Mergane cocok. Tapi sebaliknya ada yang cocok pasti ada yang tidak cocok. Mantu ra memper. Mosok aku nyumbang 100 ora etuk sop. Mau kayak sakmene jan rambut jaji tenan lho. Ora etuk sop iku lho dadi masalah. Ya napa nggih? Mergo ngladeni tiyang kathah kan sosok enten sing kliwat to, Bu. Jenengan nate mboten bapak-bapak jagung manten ora kumanan sop napa ora kumanan es krim. Padahal kok omah wis ancang-ancang. Yes, engko eneng gedung aku suwe ra tau mangan es krim. Jejer kono pas nggon es krim. Monggo Pak Mahid, monggo. Wah, pas dilongkas itu es krim. Lah kok malah kliwat. Wah, bajigur. Sing diarep-arep malah zong. Gitu. Itulah ternyata namanya manusia. Kabeh piye wae mesti dipaido. Wah, tiwas nyumbang nyemplungi 150. Ora full suguhane, akhirnya mulai jajan dhewe ya akhirnya ya jajan dhewe tuku es degan ya. Ya kaya dadak ngelokke niku lho, jan. Jenenge menungso. Apapun mesti dipaido. Pramila Bapak Ibu, para sederek sedulur kula sedaya monggo kula panjenengan kudu siap dipaido nggih. Siap disanjung, siap dipaido, siap diajeni, siap dihormati, suatu saat nanti siap ditelantarkan, siap ora digape, siap ora digagas, siap ora direken. Sebab hidup di dunia seperti itu adanya. Kalau saat ini jenengan mungkin dipundi-pundi, disubyo-subyo, monggo Mas Fakih, monggo mriki monggo. Nggih Mas, ora asa aku ora kan. Monggo goleke. Monggo goleke kursi sing monggo. Kowe lagi kondang. So nek wis ora ya ora enak ling gagas. Nggih to, nek wis pensiun kados para pejabat nika, wah, kayak icik menjabat itu ae garek tudang tudengke. Nggih siap. Oh, siap. Sak omong-omonge mandi. Sak upase mandi, mergane apa baru naik daun.
Nanti kalau ada masanya manusia itu pasti akan silih berganti. Lah kula panjenengan gesang wonten ngalam donya kudu berani menghadapi 3 hal kalau wau. Kematian, nomor kali Bu, masalah, nomor 3 dipaidu. Coba apa tenan ngomongin Mas Faget kayak aku kok ketok ora ana ling maidu. Sebab mboten mireng dugi telingane jenengan. Nak mireng ya melu kemropok. Asem iki nek ngarepku ketoke klecang-klecem nek mburi belang gentak gitu. Lah itulah. Pramila monggo Bapak Ibu, wah, setengah 10. Kita nyuwun kalih Gusti Allah, mugi-mugi gesang kula panjenengan pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg jegjeg runtut anggenipun nglampahi ibadah. Ngoten nggih Bu nggih? Pun pokok kegiatanipun majelisan menika dilestanturnake, rencangipun ingkang dereng kersa gabung diajak supados purun gabung. Ayo gelo, iki mau aku bengi iki diumumke kok yu, sesuk seragame anyar. Ayo tak daftarke. Gur garek nombok 25 lho yu irit. Kowe iki nak ndandake lho, aku ndandake wingi lho 20 lagi dhuwurane tok, urung sak ngisore, urung sak jerone sisan kok yu. Nggih to. Alhamdulillah lho, kula mbayar gelem lho Gus 25 komplit tok. Oh, niku nak dipraktekke dhewe 100 punjul lho. Wah. 25 dadi jring angger ngagem kabeh, masyaallah. Wetok rukun-rukun ku sing beda ya ana sing nggo gelang, gelang emas, gelang karet, gelang sing bedake guru niku biasane. Nggih. Pun Bapak Ibu mekaten ingkang saged kula aturaken menggah kesimpulanipun monggo kita nyuwun datang Gusti Allah niki wulan ruah pun masuk ruah dereng Pak. Pun ruah niku roh-roh do padha owah. Mula kula panjenengan tradisinipun tiang Jawi do resik-resik besik kubur nggih to. Kula ya pun itu jadwal kan ngisi nggen ruahan niku. Terus melih mengingatkan kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang gadahi utang poso tahun wingi ayo ndang disaur. Ndak keselak teko Ramadan nggih. Dia catet tanggalane sing tahun wingi diiti. Wingi tak bunderi pira ya? Sing durung tak sahur poso Ramadan wingi pinten lah dieling-eling. Anake wedok putrane dieling-eling, cek duwe utang poso pira. Ampun ngantos wis kelewat Ramadan urung disaur. Pun dadak nyaur poso karo bayar fidyah. Le. Pramila monggo. Puasa ing nggadahi hutang segera disaur, nggih. Sing duwe utang liyane poso ya kudu ndang di sahur. Ngoten nggih. Ruwah roh-roh padha wah monggo kita sareng-sareng ndongaaken dhateng para arwah leluhur kula panjenengan. Minimal saben salat panjenengan ndongaaken mugi-mugi sedanten amal ibadahipun dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan ingkang gesang wonten ngalam donya saged meneruskan perjuanganipun. Pun kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti. Wong urip pancene ya abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallaha fathun qarib. Fastabiqul khairat wa akhiru da'wana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.